Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sutresna ingkang minulya, sugeng pepanggihan malih kaliyan siaran Tego Rahayu Slamet channel ingkang tansah berbagi kaweruh, ingkang tansah berbagi pangerten, ingkang tansah berbagi pengalaman laku, ilmu hak, ilmu hikmah saha ajaran luhur. Mugia kepanggihan kita ing enjing menika tasih saged netosaken manfaat miguna lan mahanani dumateng kualitas gesang kita ngurip ing wonten alam donya menika supadosa saya suwe saya kualitasipun saged trep dumateng iman Islam ugi takwa kita dumateng Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita sedaya sekeluarga tansah pinaringan jinangkungan anugrah ingkang langkung agung. Pramila nikmat kala wau kedah tansah kita syukuri kelawan ngungelaken alhamdulillahirabbil alamin lan kita saya bertekad njejegaken gesang ing alam donya menika kanthi gecolan iman Islam dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Para sutresna ingkang minulya, kepanggihan kita ing edisi 050 menika inggih menika sampun mancik ing bagasan angka 0 kalih ketauhidan pendalaman. Mugia pembahasan ing edisi 050 menika kita saged tetap jinangkungan hidayatul hidayallah, hidayatul hidayatullah inggih menika hidayatul hidayah arupi daya petunjuk langsung saking Allah kagem bahas tema ing edisi 050 menika kanthi estune manfaat, kanthi estune jinangkungan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo kita kados biasanipun miwiti kedah ngresapaken langkung rumiyin umul Quran inggih menika Fadilatul Fatihah supados napa bahasan kita awal hingga akhir tansah jinangkungan hidayatul hidayah saking Allah. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabika wa rusulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adhamati dzatika fi kulli waqtin wahin. Amma ba'd. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita lajengaken kajian bahasan pendalaman ketauhidan ingkang sakmenika sampun bahasan ingkang angka kalih kanthi pinaringan tema inggih menika Allah kuwi isa sinebut ana lan Allah kuwi isa sinebut ora ana lan Allah kuwi isa sinebut antarane ana lan ora ana. Para sutresna ingkang minulya, kita sampun mancik nglajengaken pendalaman ketauhidan ingkang angka kalih. Kita sampun mulai ngupas ing salebete lafat alif ing lafat Allah inggih menika ngupas dzatipun Allah. Pramila kangge jawab tema ingkang kita bahas menika inggih menika Allah menika saged sinebut ana, Allah ugi saged sinebut ora ana, lan Allah ugi saged sinebut antarane ana lan ora ana. Kuwi tergantung tingkat kedalaman kemakrifatan kita dumateng Allah menika sampun mancik ngantos dhateng pundi. Lan tema kala wau
antara Allah menika saged sinebut ana, Allah saged sinebut ora ana, lan Allah ugi saged sinebut antarane ana ora lan ora ana menika ateges keterangan ing tema kala wau tentang nafsiyahipun Allah inggih menika tentang zatipun Allah. Mungguhipun Allah ingkang dados dasar Allah menika sinebut Allah Ta'ala, ateges Allah menika maha sampurna, ategesipun angliputi sedaya sesuatu. Tur pada hakikatipun kawontenan ananipun Allah menika lan pemahaman ora anane Allah menika sarta pemahaman Allah antara ana lan ora ana menika ketiga-tiganipun perbedaan pada nafsiyahipun. Inggih menika tingkat capekan kemakrifatan kita dumateng Allah piyambak ingkang saged mbedakaken kala wau. Nanging kangge netesaken kita saged mengidentifikasi saking sifat-sifatipun Allah, baik sifat ingkang wajib, sifat ingkang mustahil, saha sifat jaizipun. Allah menika saged sinebut ana bile kita sampun mengenal piyambakipun panjenenganipun. Inggih menika ateges kita sampun saged sinebut Allah menika wonten utawi ana bilih kita saged mengenal panjenenganipun, duka panjenengan mengenalipun melalui asmanipun, mengenal Allah melalui sifatipun, utawa panjenengan mengenal Allah melalui af'alipun, napa malih panjenengan saged mengenal Allah mengenai identifikasi zatipun. Ateges sinebut Allah menika wonten bilih kita saged mengenal antara asma, sifat, af'al lan zatipun. Pramila Allah Ta'ala kala wau bilih kita saged mengenal secara keseluruhan, berarti kita pun saged makrifat dumateng Allah. Artinya kita benar-benar mengenal antara asmanya Allah, sifatipun Allah, af'alipun Allah, napa malih mengenal secara zatipun Allah. Lajeng dos pundi kita saged mengenal secara keseluruhan empat aspek kala ingkang dumunung wonten lafadzipun Allah alif, lam, ha. Nah menika pertanyaan ingkang wigati sanget kedah saged kita buktikaken amargi menika tasih erat kaitane kalian kita bersahadat. Inggih menika syahadatut tain, menika syahadat loro, syahadat kalih, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kita wajib saged buktikaken persaksian kala wau. Lajeng bilih Allah menika sinebut tidak ada, boten wonten, bilih kita boten mengenal zatipun Allah, af'alipun Allah, sifatipun Allah utawi asmanipun Allah. Lajeng kita saged sinebut antara ana lan ora ana, sinebut Allah iku ana antara ana lan ora ana bilih kita tasih dalam upaya pengenalan atau proses. Lah kados sak menika kita proses pengenalan. Yang kita bahas itu masih kita memahaminya secara ana ya ora ana. Granten kita masih proses pendalaman ketauhidan kala wau. Nah, ingkang cetha, ingkang jelas kawontenanipun Allah menika inggih menika merupakan sesuatu ingkang wajib lan kedah dipun miliki oleh Allah menika menapa kemawon. Saklajengipun Allah menika saged wajib kasebut ana. Menika tugas kita. Lajeng kawontenanipun wonten ing pundi pertanyaanipun, tur kahananipun kados pundi, munggu datipun Allah, asmanipun Allah, sifatipun Allah, af'alipun Allah kala wau. Wujud ingkang artosipun ana utawa ada kala wau inggih saged berarti berupa. Bilih Allah sinebut berupa, lajeng rupanipun Allah menika kados pundi? Sampun kita kaweruhi ing bahasan ingkang sampun kapengker. Bilih
diri kita menika lan sedaya sesuatu di sekitar kita menika inggih menika dapat disebut sesuatu yang ada utawa sesuatu ingkang ana. Lajeng napa bedanipun antara anane gemebyare sedaya ingkang wonten kaliyan ananipun Gusti Allah? Kagem mengulas tentang keberadaan pun Allah kala wau wanci mustahil terbatas nafsiyah atau kita memahami secara zatnya Allah saja. Harus lengkap meliputi sifat maupun asmonya juga af'alnya. Karena itu akan menjadikan pengenalan kita menjadi sempurna atau paripurna. Kagem ngulas tentang Allah wanci mustahil terbatas nafsiyah. Menikalah sebabipun ing sampun kebahas kapengker-kapengker sinebut antaranipun nafsiyah, salbiyah dan ma'anawiyah dan maknawiyah menika kedah saling berhubungan, saling menyerangkan dan saling melengkapi, sehingga ing saklebete lafaz Allah yang kalau dirinci merupakan huruf alif lam lam ha menika sami ugi kalau kita ngupas babakan nafsiyah, ma'aniyah, salbiyah, utama nawiyahnya harus lengkap baru sinebut Allah. Allah yang wujud atau Allah kang ono. Pramila monggo kita kupas lebih detail. Allah menika sinebut ono. Lajeng katerangaken bilih ananipun Allah menika inggih menika kidam artosipun dahulu. Dahulu artosipun miwiti, mendahului dan tidak ada yang mendahului ananipun Allah. Keranten napa? Keranten Allah menika mengawali segala sesuatu ingkang kemudian ana. Jadi Allah itu miwiti sedaya sesuatu ingkang salajengipun wonten. Artosipun wonten sedaya ingkang dipun ciptaken Allah. Allah itu lebih dahulu. Pramila Allah menika lajeng inggih sinebut hawadis. Artisipun Allah menika meliputi sedaya sesuatu selain Allah. Artinya Allah itu berbeda dari segala sesuatu. Kalau Allah masih bisa dikiaskan perumpamaan ada kesamaan dalam segala sesuatu, berarti Allah itu bukan Tuhan atau bukan Tuhan atau zat yang maha kuwasa. Ranten Allah itu moho, maka Allah itu pasti lil hawadis, berbeda dengan segala sesuatu yang bisa baru. Hawadis menika meliputi segala sesuatu selain Allah. Diistilahaken la maujudun illallah. Segala sesuatu yang hawadis itu sifatnya adalah kudus atau tidak ada atau kemudian atau baru ono. Saklajengipun adanya Allah menika sinebut kudus karena sebelumnya tidak ada jati diri kita dan segala sesuatu di sekitar kita selain hanya Allah. Pramila hakikatipun adalah sesuatu yang adam, sesuatu yang tidak ada menjadi ada menika sebab diciptakan oleh Allah. Dados zatipun Allah menika mutlak wujud artinipun ada atau ono. Lajeng karena adanya Allah itu Allah menciptakan segala sesuatu. Untuk apa menciptakan segala sesuatu? Supaya ada pembuktian hawadis atau berbeda dengan segala sesuatu yang bisa baru. Dan sedaya sesuatu ingkang diciptakan Allah menika ateges keadaanipun kahananipun fana. Artinya apa? Nanti pasti bisa berakhir atau hancur, tidak abadi. Sebab menapa? Sebab segala sesuatu yang diciptakan Allah itu akan fana atau berakhir atau bisa hancur dan tidak abadi. Tentu kalau wau berbeda dengan adanipun utawi ananipun Allah. Ananipun Allah menika adalah kekal atau bako. Bako artosipun ateges tansah wonten tanpa wonten ingkang ngawali lan boten wonten ingkang ngakhiri.
keranten wontenipun Allah ingkang kekal kala wau inggih menika mila Allah sinebut zat wajibul wujud. Allah disebut berupa. Lajeng keterangan bahwa rupanipun Allah menika adalah muhallafatu lil hawadis atau berbeda dengan segala sesuatu yang bisa baru, dan juga qiyamuhu binafsihi utawi berdiri sendiri tidak bergantung terhadap yang lain. Lajeng rupanipun Allah menika inggih boten sesuatu pun ingkang saged nyamai atau mukhalafatul hawadis kala wau. Lajeng Allah menika qiyamuhu binafsihi tidak tergantung atau berdiri sendiri, tidak bersekutu dengan suatu apapun. Lajeng sedangkan wontenipun Allah menika inggih menika tiada ketentuan, ibarat jauh tanpa batas, namun cidhek boten senggolan. Qiyamuhu binafsihi menika atosipun berdiri sendiri inggih kala wau adol tanpa wates, cidhek ora senggolan lan gumantung ora ana centelan. Menika ingkang dipun sinapsisaken ing ajaran luhur Jawi menika. Allah menika inggih menika gumantung tanpa centelan. Dalam kesendirianipun Allah kala wau boten wonten setunggal pun perwujudan, hanyalah Dia yang satu. Pramila menika Allah sinebut wahdaniyah utawi esa atau satu. Wujudullah dengan sifatnya yang wajib, itulah kemudian Allah sinebut zat mutlak qadim ajali abadi. Lah ing istilah kejawen menika inggih menika ora gingsir, ora ewah, sak lawas langgeng, sak lawas lawase. Pramila para sutresna, di samping sifat kala wau af'alullah adalah maha sempurna. Perilaku atau tumindak temanduk Allah menika maha sempurna. Sinebut maha sempurna sebabipun dalam beraf'al atau dalam bertumindak menika Allah menika berdiri sendiri, tidak ada yang membantu atau tidak ada perlu bantuan zat apapun. Lajeng Allah menika inggih ugi maha kuwasa, sebab hanya Dialah ingkang maha berkuasa, inggih menika kudrah lan iradah sifatipun. Nah, ketemunen sedaya mangke wonten mriki Asmaul Husna, sifat wajib kalidoso, sifat mustahil kalidoso, lan sifat jaiz kalidoso. Sedaya mangke kepanggih di kesempurnaanipun Allah yang terpilah secara identifikasi dengan maknawiyah, ma'aniyah, salbiyah, lan nafsiyah. Itu metode utawi ketorekotan untuk mengidentifikasi hakikatipun Allah Maha Esa, Maha Berkuasa, dan Maha Sempurna. Lajeng Allah inggih sinebut Maha Berkehendak. Di samping Maha Kuasa, Allah menika Maha Berkehendak juga. Ateges kehendaknya Allah menika inggih saged tanpa rencana, inggih memang sudah terencanakan atau tinitah. Pramila Allah menika di samping maha kuwasa, maha berkehendak, kalau Allah inggih maha mengetahui atau ilmu atau aliman yang maha mengetahui. Sebab Allah menika maha menghidupi atau hayan atau hayat. Allah maha mendengar ugi, peranten hanya Allah ingkang maha mendengar. Jadi semua keluh kesah makhluknya Allah selalu mendengar. Pertanyaannya, keluh kesah itu akan terbalas atau tidak tergantung kemakrifatan masing-masing hambanya. Dalam konteks kemakrifatan itu manusia tersebut bisa bertakwa atau tidak, menjalankan semua titah dari Allah atau tidak, dan menjauhi segala larangan dari Allah atau tidak. Itu permasalahannya. Kemaha mendengaran Allah akan ditentukan, dijawab oleh Allah tergantung takwanya. Maka dari itu tidaklah sebaik-baik manusia itu
kecuali dialah yang paling bertakwa. Menika al-ayah utawi Quran. Para sutresna ingkang minulya, di samping Allah maha berkehendak, maha berkuasa, maha menghidupi, maha mendengar, maha melihat kala wau, Allah inggih maha mengucap, sebab dialah yang maha mengucap. Af'alipun Allah tanpa lewat piranti atau perantara apapun yang dimaksudkan adalah mengucap tanpa lewat mulut, melihat tanpa lewat mata, mendengar tanpa lewat telinga, dan seterusnya. Bila kita mengkaji hakikatipun Allah namung lewat teori ketauhidan kemawon, mila tentang Allah inggih menika tasih serba samar, sirri, ghaib, bahkan nukot ghaib. Lajeng kegaiban kalau wau selama masih belum terungkap, mila tentang Allah menika inggih selamanya kita tetap ghaib, gharib, samar, sirri. Lajeng dos pundi cara kita mengungkapkan kegaiban Allah supados kita menjadi makrifat atau mengenal? Menapa ingkang kedah kita lakukan sebelum kita tercipta, bahkan sebelum sedaya makhluk Allah menika diciptakaken, inggih menika kita kedah saged ngaweruhi menapa kemawon. Keranten hanyalah Allah ingkang maha mengetahui. Lajeng dumateng panjenenganipun Allah lah kita harus bertanya. Dos pun dicaranipun bertanya, Allah menika andadosaken nyiptakaken manusia menika ing kehidupan kaciptanipun manungsa menika inggih menika sebagai bukti kesempurnaanipun Allah. Jadi dalam diri kita keseluruhan, baik zahir maupun batin, itu adalah bukti kesempurnaanipun Allah. Apalagi kalau kita lengkapi dengan semua ciptaan Allah yang ada di muka bumi, di jagat raya ini, adalah bukti nyata bahwa Allah maha sempurna. Lajeng dalam upaya menjalankan roda kehidupanipun, njur kita menungso menika dipun bekali oleh Allah akal pikiran agar dapat menguasai dinamikanya hidup. Nah, menika sampun cetha bilih Allah menika membedakan kita kalian makhlukipun lintunipun. Kita menika dibekali akal lan pikiran kagem menapa? Kagem kita saged menjawab dinamikanya hidup. Dados benar-benar salah kaprah seumpami ada anggapan bahwa yang kita pegang hanya rasa saja, kita tidak akan bisa menyingkap sirri kehidupan. Koyok-koyok iso tapi ora. Buktine pun menapa? Kalau kita hanya pegang rasa kemawon, kita tidak akan bisa menyingkap hal-hal yang berbau saintifik, dan kita hanya terbelenggu dengan kacamata yang sangat sempit, bahwa jagat kita ini bukan hanya jagat batin, tapi kita juga punya jagat dohir. Begitupun alam semesta, kita tidak bisa menyingkap hanya menggunakan rasa. Kita harus mengenali semua yang dohir dengan alam pikiran kita, kemudian kita sesuaikan dengan apa yang sudah diberikan isyarat oleh Allah, oleh Tuhan melalui kitab sucinya. Supaya apa? Kita bisa mengembangkan secara dinamika sesuai tuntutan zaman. Pramila para sutresna, dalam upaya menjalankan roda kehidupan menika, menungso menika sampun dibekali akal pikiran supados kita menungso beda dengan ciptaan Allah ingkang lintunipun, kita saged menguasai dinamika kehidupan, hidup dan kehidupan diri kita pribadi, dan hidup kehidupan semua ciptaannya Allah. Itulah tugas kita untuk mengupas semua dilematika hidup supaya tidak jadi misteri. Lajeng menika sinebut agama.
Dados agama itu tidak hanya mengandalkan batin atau rasa saja, tetapi untuk menjadi seorang agamawan ataupun hayat agama kita wajib menggunakan alam akal pikiran supados nopo sesuatu yang samar bisa kita analisa sesuai petunjuk dari kitab Allah, firman Allah yang dinas atau diabadikan dalam kitab sucinya. Tanpa akal pikiran kita hanya bisa mengucapkan sesuatu, tapi untuk dibuktikan secara umum sulit. Padahal kehidupan itu adalah umum. Pramila para sutresna, agama menika perananipun penting karena agama ingkang sampun kuku aturaken go kalimo menika artosipun sedayanipun pasrah dan selamat. Pramila khusus agama Islam keranten pakukuh menika keyakinanipun Islam ing wonten salebetipun ajaran kala wau Allah menurunaken kepada para nabi awal hingga akhir menika sinebut agama Islam ateges agama yang berdasarkan dengan kepasrahan dan keselamatan tujuan akhirnya. Sedaya agama ingkang tumurun ing alam donya baik mulai Adam ngantos Isa hingga Muhammad menika ateges sinebut agama Islam. Napa menika agama Islam? Agama yang bertumpu pada kepasrahan dan tujuan akhirnya adalah keselamatan. Dan agama ingkang diturunaken terakhir ajaran pun dumateng Nabiullah Muhammad Rasulullah adalah agama yang penutup atau penyempurna. Dari ajaran-ajaran mulai Nabi Adam ngantos Nabiullah Isa disempurnakan ing saklebeting ajaran Islam yang dibawa oleh Muhammad Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa demikian? Keranten penjenan persani para nabi dan rasul sebelum Muhammad dalam kehidupannya beliau tidak sampai menuntaskan sampai hayat akhirnya. Ateges apa? Menuntaskan sampai hayat akhirnya itu masih mewedarkan syariatipun dan proses religi maupun proses spiritualnya belum ada yang paripurna. Padahal Muhammad menika yuswane ngantos akhir menika hanya 60-an tahun atau 64 63 sedayipun. Sebagai Nabiullah penutup menika lah disempurnaaken sedaya ajaran yang nate diturunaken ing alam donya melalui nabi-nabi saderengipun. Dan ajaran penutup menika sempurnanya sudah dimasukkan keseluruhan dalam Al-Quran dan sunnahnya Nabi. Lajeng tinggal kita sedaya menika dos pundi tidak hanya mengimani saja tapi mengkaji, menggali dan mengamalkannya. Supaya apa? Semua tabur kehidupan kita bisa mengupasnya. Pramila ing saklebete tubuhnya manusia baik zahir maupun batin plus ajaran yang diturunkan Allah melalui Muhammad Rasulullah berupa Al-Quranul Karim dan semua sunnahnya Nabiullah Muhammad menika adalah sebuah rumus. Rumus menapa? Dalam syariat keterangan tentang Allah banyak sinebut inggih menika ungel-ungelipun barang siapa telah mengenal hakikat dirinya. Jadi kita memahami diri kita baik zahir maupun batinnya, semua itu adalah sesungguhnya takbir dan sesungguhnya akan mengenal Tuhannya. Barang siapa telah mengenal hakikat dirinya maka sesungguhnya ia sudah mengenal Tuhannya. Dan barang siapa yang telah mengenal Tuhannya maka dia akan mampu mengenal segala-galanya. Itu inti dari ajaran agama yang disempurnakan ke dalam ajaran Islam. Dados wonten ing keterangan kala wau ingkang kuku aturaken kesimpulan samentaraipun tentang hakikat Allah menika dapat dikaji lewat pengenalan diri kita sendiri. Lajeng kita kedah juga membuka menyingkap tabir mengenal Allah melalui asmonya, sifatnya, afalnya, serta zatnya. Dan itulah kesempurnaan capaian manusia yang nantinya disebut insan kamil.
nanti kuku akan wedar mulai detail sehingga tidak akan menimbulkan pertanyaan lagi baru. Pramila Allah dalam syariat Islam menika disebut Khalik atau pencipta. Disebut Khalik atau pencipta menika sebabipun Allah menika adanya makhluk ciptaanipun Allah menika merupakan faktor ingkang diciptakaken lajeng bentangan alam semesta menika inggih menika segala isine dan ingkang tersebar ngantos bagian-bagian yang terkecil hingga atom menika sedaya inggih menika makhlukipun Allah, ciptaanipun Allah. Setelah Allah menggelar sifat wujud atau ada tadi, menggelar sifat bako, kidam atau dahulu tadi. Lajeng diri pribadi kita menika sebagai manusia merupakan bagian dari aneka ragam makhluk yang ada di muka bumi dan jagat raya seisinya kala wau. Manungsa dipun pilih dados sarana pengenalan hakikatipun Allah sebab menungso kala wau inggih menika makhluk termulia. Kenapa termulia? Keranten dibekali akal dan pikiran, dibekali misi sebagai khalifatul fil ard atau kita sebagai pemimpin di muka bumi. Lajeng ing diri pribadi menungso kala wau sampun terwakili sedaya unsur pada alam semesta. Dados kalau kita makin mengkaji jagat cilik, jagat ing salebete diri kita ini akan juga membuka simpul-simpul jagat raya itu. Kenapa? Semua unsur manusia itu mewakili semua unsur yang ada di jagat raya. Nah nanti pada waktunya aku akan kupas, penjenengan akan perso, oh iya semua terbuka semua, terkupas semua. Tidak ada misteri akhirnya dalam kehidupan ini. Para sutresna ingkang minulya, ing salebetipun syariat makhluk ingkang beraneka macam kala wau beda ukuran lan keragamanipun saged dipun kelompokaken dipilah dados kalih. Dasaripun kalih amungan inggih menika berdasarkan keadaanipun, kahananipun lan berdasarkan peradabanipun utawa capaiannya. Itu pun inggih dapat dijabaraken malih dari kahananipun lan peradabanipun saged dijabaraken ingkang pertama berdasarkan kahananipun saged dipun pilah malih dados 3 inggih menika nabatat, ingkang nomor kali jamadat, ingkang nomor 3 hayawanat. Menapa keterangan kala wau nabatat menika inggih menika segala sesuatu jenis tumbuhan atau nabati. Lajeng ingkang jamadat inggih menika segala jenis batuan atau mineral dan lain yang sejenis dengan jamadi kala wau. Lajeng ingkang hayawanat menika napa? Inggih menika segala sesuatu yang berjenis hewani. Hayawanat menika kemudian dipilah malih dados kalih inggih menika hayawanatin natik lan hayawananatin nahik. Napa kala wau? Hayawanatin natik menika inggih menika kelompok hewan ingkang berakal budi. Dalam hal ini kasebut manungsa. Dados manungsa menika kelompok hayawanatin natik, yaitu hayawan yang diberikan akal dan budi, yaitu tadi akal pikiran. Lajeng ingkang kelompok kalih menika hayawanatin nahik menika inggih kelompok hewan yang tidak dibekali budi pakerti. Dalam hal ini inggih menika jenis hewan-hewan selain manusia. Pramila kita menika sinebut hayawanatin natik bukan hayawanatin nahik. Persamaan antara hewan lan manusia menika inggih menika berlaku pada segi dhahiriyaipun. Nanging bilih berdasarkan pada kudrat ingkang tersusun